mulyana wong tua, mulyana guru, baik masih hidup maupun sudah meninggal. Lagi saya urek, boten usah kula terangne, sampean mesti wis ngerti carane. Lagi lek wis mati, piye carane? Dilanjut boten nih. Bapak Ibu para jamaah, nyeneng no wong, bunga no wong, niku kudu ngerti apa sing dadi kesenengane, apa sing dadi kebutuhane. Piye carane sampean iso nyeneng no wong, bunga no wong, nek ora ngerti senengane, nek ora ngerti kebutuhane. Halo. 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 Kok gak didengerin sih? Sampean kelangan 2000 kok kelong-kelong model. Wes dicembuke yo wes mikir. Ayo saiki mikir nang sikil lho. Iso nyenengke wong bungake wong iku kudu ngerti kebutuhane. Kudu ngerti sing dikepingini. Lah nek wong wis mati, apa kebutuhane? Apa sing dikepingini? Ah ternyata sing paling gacak man ya zuruhu wa man ya ta'uhu wong sing ziarah karo wong sing dongake. Jadi yang paling dipilih sisi disiarai ono anak ziarah nang kuburane wong tua dewe kanjeng Nabi kutiba lahu bareng anak ku dicatet dadi anak sing bekti nyenengke mulyake ziarah ku nyambangi wis pokoke anak gelem ziarah nang kuburane wong tua lungguh ya ora zikir ya ora donga ya ora tahlil wis meneng. Wis jenenge nyambangi. Rapopo, itu ora masalah. Iya, dari anak ziarah kuburan wong tua orang donga ora tahlil iki padha karo anak dolan nyang omahe wong tuane orang mau jajan. Wong tua wis seneng kok dolan. Lah nek ziarah kuburan wong tua ya Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini bodoh karo anak dolan yang mau main waktu ane, gue jajan. Nek ahli dia suwe dolan itu gue ya, gue jajan aja. Malah seneng. Nah, menurut gue saya gitu, dibidah-bidah ke, disirik-sirik ke. Nyapa gue itu ziarah kubur, mau syirik, nyembah patok, mau syirik. Sing nyembah patok, iya sop. Makanya lho, sekali-kali nama ziarah kayak melu wong sing do seneng musyrik-musyrik nama nama ziarah ku melu wong kayak delengen kayak nyembah patok kora woi kuatnya nama dumite, orang-orang dumite kok delengen kayak nyembah patok kora orang ngerti ku bodoh, do, kakean cangkok pesan ini kita akan lho, makanya kayak wong panas tembok ini meringati Isra Mi'raj. Ini kan cara hormat peringatan Isra Mi'raj nggih. Di awan-awan sing teko jamaah sumene wae. Padahal ono-ono dipitah-pitahke lho ngene. Lho ono-ono do dipitah-pitahno. Lah wong panas tembok kok kaya ngene semangate oleh meringati. Iki paling manas-manasi sing dipitah-pitahno kae kok. Sing do dipitah-pitahno disirik-sirikno kae kudu luwih digiatno luwih ditingkatno luwih disemarakno luwih disiarno soalnya iki sing dadi paku kekuatane Indonesia. Aku nek ora aku peringatan Isra Mi'raj aja mung ulang resep tok bendino. Wes iki ana ana lari orang ngomong bro alasan is aman kok bu kita peringatan ini surah mikrot ini kok peringatan sholat kok peringatan dari ulang tahun sholat eh lewe si tahun sepisan lewong paras tembok sholat yuk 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 kurang orang usah nesu sholatku ini waduh sholatku 99,9%
lamun. Iya bener. Pakai niat yang beken. Sehari lima kali dijadikan lima hari sekali. Ya Allah, Allah, usul lima, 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 usul lima